Semar, ha ta? Cekak gampange sampean maida karo gegayuhane Semar sing kepengin dandani negara Ngamarta. Malah luwe-luwe sampean ngarani Semar kepengin duwe derajat liyane luar saka derajat batur. Ha ta ngono ta? Lho. Kuwi mung panyakra bawa nanging rak durung sak tenane to. Ah, rasaku kanom. Padune kowe arep nudingi karo Semar. Semar kepengin duwe derajat sarana kowe ketunggon pusaka telu. Semar kepengin duwe derajat ketunggon pusaka telu, Semar kepengin luwih saka derajat batur. Ngono wae rasa dadak tak ubeng-ubengke. Bagong sing sabar dhisik. Ora iso sabar. Aku nek wis ngene iki ora iso sabar aku. Semar dunekke werna-werna, kepengin duwe niat sing elek. Kepengin duwe niat sing ora prayoga. Saya tak takon karo sampean. Semar iki momong Pandhawa pirang puluh tahun. Tahu Semar njaluk undaan bayar? Tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur? Tahu Semar kepengin duwe apa-apa? Ora tahu. Ora tahu. Semar lahir batin nglakoni lelakon iki kanthi ikhlas. Ora duwe niat apa-apa. Minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong. Nek Semar gelem dadi wong duwe derajat, duwe pangkat, rasa dadak nganggo pusaka telu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus tombak karo welang. Basanana sampean belani Nata Ndorowati. Iya atau tidak? Hah? Mula tinimbane aku basa daki-daki ra urung sampean mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejak apa? Hmm? Ayo ngejak apa? Ngendelke ra iso mabur sawangan. Edan ra wedi. Dun, medun. Medun kaya aku banter. Medun kok alon-alon. Welo ngece kowe. Padahal aku ora iso medun banter. Hah? Mabur wis tak duduke. Sekali iki kowe ora kaget. Pancen satya pompengan. Delon. Asem ora wedi. Jedul. Mabur, langsung ambles. Langsung jedul. Waduh, cilaka iki. Kok kita kaya ora grogi babar blas. Bagong, kowe gawe geger. Gawe geger. Kadwedyan. Wesemu kang mawur raras. Koko Prabu, dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika mboten pangling kados sowanipun Panakawan, mongko Panakawan Bagong sowan wonten negari Ngamarta. Koko Prabu, jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Yayi, najan dipun menapakna Bagong menika tasih panakawanipun para Pandhawa. Mila dinten samangke kula aturi nimbali menapa wigatosipun dene Bagong sowan wonten Paduka Yayi Prabu. Mestinipun wonten wigatos dene ngatasipun namung sak derajatipun Panakawan kraya-raya sowan dhateng negari Ngamarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kula diandangu dhateng sowanipun Bagong. Inggih Yayi, kula semanggaaken. Panakawan Bagong padha raharja sapraptamu sawise asu ingkang dadi napas, asat ingkang dadi riwe. Panakawan Bagong raharja sowanmu Panakawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune dumawahing tawang towang sinuwun linepana ing tulak manuk. Kepareng kula ngaturaken sembah. Sing sing alon-alon aja kesusu-susu. Anu e. Sumungkeming pangabekti kula konjo ngersa paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya iya Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana. Kula cancang pucake ngremi. Bagong, nun, nek ora iso basa ki rasah basa. Kula cancang pucake ngweni. Wo weni to? Weni. Ora remi? Ora. Ngerti kula cancang pucake ngremi dumawahing kiyu-kiyu. Ora kena kuwi. Nggih nggih. Kula cancang pucake ngweni dumawahing wijang. Nah. Rumeketeng werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Sinuwun prayoga nunggunmu ngadhep. Kula nun. Sampun boten kirang prayogi. Sapa ingkang dadi kancamu Bagong? Kula piyambakan mawon sinuwun, kula niku cah kendel. Iya iya. Nggih. Prayoga nunggunmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca anggen kula mbiyantu sami Prabu. Iya Bang. Nggih. Panakawan Bagong padha raharja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna wilujeng. Bekti kula konjo sinuwun. Iya iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong. Nun iki nang. Aja kurang ajar lho. Terus kok nirokke suarane Kresna men supaya kula niku ya semangat ngoten lho. Panjenengan niku lek ngendika renyah. Carane krupuk niku bar dintas. Kula ya kudu renyah, ya kudu ngimbangi karo sing nimbali. Iya Bagong, iya. Lho lho. Anu nggih. Penakno nggonmu lungguh Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Sakarepmu Bagong. Ha nggih wis ngonten mawon malah penak. Bagong. Padha raharja sapraptamu Bagong. Pangestunipun Ndara Werkudara nering sambi kala Ndara. Yo prayoga nunggunmu ngadhep. Kula ngaturaken sembah. Tak tampa pangestuku tampanana. Ayo nek iso tirokno gedene suarane Werkudara. Bagong. Neng. Biasa mawon ah. Ha sampean gedhe tenane suarane. Sampeyan niku ora asik gedhe ora mung suarane. Iya, prayogakno. Nun nggih sanget anggen kang ndadekaken jimat paripe. Bagong padha raharja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Iya Bagong. Nggih. Kok pun sawetara ora rawuh teng Karang Kadempel. Iya, akeh kewajiban kasatriyan Bagong. Wah, jan wis mendring kula macet. Sampeyan mboten rawuh niku anggere ditekani ming kula tinggal ndelik. Iya. Ponakan Bagong padha Raharja, ponakan Bagong padha Raharja. Pangestunipun Ndara kembar, Ndara Nekula Sedewa wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong. Nun inggih sanget anggen kawula ndadekaken jimat paripe. Ki Lurah Bagong sami wilujeng. Weh lah. Siti. Inggih, inggih. Slamet tekaku, kowe slamet to sehat to kowe dadi abdi Ngamarta. Pangestunipun sehat, pangestunipun sehat. Syukur, syukur. Adimu sing lemu kuwi jenenge sapa kowe? Kula pun Bandriyah. Heeh, lali aku. Kowe ya sehat to Bandriyah? Pangestunipun wilujeng Mas Bagong. Wah, jandaku mboten kepanggih. Ah iya ya. Karang aku ya arang-arane negara Ngamarta. Nggih. Nomormu ijek ajeg to? Tasih ajeg. Heeh, engko tak kirimi gambar meneh ya. Ya? Nggih. Sing asik. Ah beres. Aja kuwatir pokoke. Senengane kok kaya ngono lho adik iki. Ora apa-apa kuwi sampeyan. Ponokawan Bagong, kula wonten dawuh sinuwun. Apa sebabe dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan? Mara gage matur marang panjenengan ingsun Ponokawan Bagong. Sampun dipun keparengaken sinuwun. Wis ingsun keparengake. Matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekol binunteling ron kelapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula ngunjuk atur sapa paduka Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kaya ora dadi ngopo Bagong? Ing angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging kula menika dapur dipun utus Bapak Semar utawi sowan kula menika minangka duta. Duta apa? Duta terong. Duta pengawakane Kyai Semar Badranaya. Mengkono Bagong. Nggih. Lah bapakmu ya gene. Ngaten sinuwun. Mugi andadosna ing kawuningan. Najan bapak niku ketoke wong loro saudon telu saurupan. Ning panjenengan prisa piyambak to bapak niku kere. Iya. Bapak niku wong ora duwe, tata lahir pancen bapak niku wong ora duwe. Ning batin bapak niku wong keserakat. Iya Bagong. Batine bapak niku dewa ngejawantah. Arep ala dikaya ngapa bapak niku Semar niku dewa ngejawantah. Tur bapak niku dadi pamomonging para Pandhawa niku wis mataun-taun. Pinten-pinten puluh taun dadi abdi tanpa ngresula, dadi abdi sing tuwajo dhateng kewajibanipun niku mung Bapak Semar. Mengkono Bagong, mekaten inggih. Sabanjure piye? Pada suatu saat inggih. Kuwi tembung apa Bagong? Waduh niki tembung modern. Sampeyan sawijining dina bapak niku crita kalih kula. Crita karo kowe piye? Bapak niku nglakoni tapa brata. Iya, menyang endi? Teng Sentrong. Mboten medal 7 dinten. Kalih simbok. Tapa kok wong loro? Mboten ngerti niku pancen lakune bapak ngoten niku, tapa karo simbok 7 Mbah. Bareng metu saking Sentrong, bapak niku terus pucet cahyane. Merga entuk sasmitaning dewa sing sajake mutawatiri. Terus 3 dina bapak mboten kersa dhahar, mboten kersa ngunjuk. Terus kula ditimbali niku wau. Gong, kowe tak andhani aja kaget. Lah ngopo bapak kok ora nyeluk Gareng, ora nyeluk Petruk sing diceluk kok aku? Aku lagi ora percaya karo Gareng karo Petruk. Bapak ngoten niku. Lah ngopo ya Pak kok ora percaya karo Gareng karo Petruk? Soale Gareng karo Petruk lagi wae mbautke dit RT ngono. Mula aku ora percaya karo Gareng karo Petro, kowe tak timbali, kowe sing tak percaya. Lho nggih, sendika. Ajeng crita napa, Pak? Aku ki nalika tapa ning senthong kae kok entuk sasmita sing sajake kaya ngutawatiri le. Ngutawatiri pripun, Pak? Sesuk ki ora suwe meneh. Ngamarta ki bakal entuk cobaning dewa. Mbuh pirang dina saka saiki, mbuh pirang sasi saka saiki, Ngamarta ki bakal ketaman pegebluk ingkang gegirisi. Oke para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Ngoten niku. Wah. Tenane, Pak, tenan aku ora goro. Bapak ngendika ngoten niku. Ah, Bapak kudune iso nanggung perkara kuwi, Pak. Ngamarta ki sing ngomong Bapak lho. Negara Ngamarta ki sing duwe kewajiban gawe tentrem kuwi Bapak. Duwe kewajiban gawe kabagyaning kawula ki Bapak. Klebu para Pandhawa ki ya dadi tanggung jawabe Bapak. Iki apike diaturke para Pandhawa wae, Pak. Bapak nyandhet kula. Aja, aja. Engko ndak Pandhawa kaget. Ning Pandhawa ya perlu ngerti. Merga nek Pandhawa ora ngerti engko ndak ora tata-tata. Lah jane iki iso ditanggulangi le. Terus carane nanggulangi pripun? Ditanggulangi sranane aku nyuwun ngampil pusaka Ngamarta. 3 cacahe. Napa mawon, Pak? 1. Sik, catetane meneng kene. 1 tumbak Karawelang, 2 payung mata, payung tunggul naga. Payung tunggul naga sing angka 3 pustaka jaminan pustaka jamus kelima sada. Ah, pustaka jaminan utang. Jamus kelima, jamus kelima sada. Niku telu-telune kudu tekan Karang Kadempel. Bapak sing ajeng nyarati, bapak sing ajeng dongani srana pusaka telu niku Pandhawa iso uwal saka bebaya pegebluk. Neng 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 nang. Piye karep omong apa ah? Niku lho, ananging, ananging kok dadi neng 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 nang. Ananging nek sampean mboten maringake, ah nggih sampun. Monggo mawon kula mung diutus kalih Bapak Semar. Nek diparingke matur sembah nuwun, dene ora ya mboten napa-napa, wong kula ya mung dadi utusane Semar. Ning nek pegebluk niku tumama tenan teng negara Ngamarta, sampean ampun sambat sapa-sapa. Bapak wis ngelekke karo Nalendra Ngamarta. Werkudara, Piye? Piye Dimas? Ana kanan kaya ngene. Ora sandadak walang ati. Pusaka telu wenehno Bagong. Ben digawa Bagong ning Karang Kadempel. Men disarati karo Semar. Men Ngamarta ora ketaman pegebluk. Kuwi luwih apik tinimbangane awake dhewe meneng wae. Ora tumandang karya. Ning mengko bakal weruh pira kae kawula sing padha tekaning pati. Kuwi malah ora prayoga. Arjuna kula cundhuk kaliyan panjenenganipun Kakang Mas Jodipati. Kembar piye? Inggih kula nderek Koko Prabu. Inggih Koko Prabu kula nderek. Bagong, dalem kowe krungu dhewe kesaguhaning para kadang. Ah, niku langkung prayogi. Mergi bapak niku nek omong niku sadet saknyet kok. Kadang kala bapak niku ya sok ora mandi, ning kadang kala ya mandi, ning ketoke niki lek omong kalih kula niku serius tenan sinuwun. Mboten main-main. Niki ketoke wong bapak niku lek ngendika niku karo ora ngematke kula kok. Penrawanging netra niku mendhuwur. Kalih omong niku blas ora ngematke kula. Sing ngomong niku kaya dudu Semar. Lho. Kaya dudu bapakmu senes. Suarane niku pokoke beda karo suarane bapak biasane. Ha niki nandhake nek sing paring pangandikan niku pancen dudu Semar. Ning sing manggon ning awake Semar. Iya, Bagong pancen bener ngono. Nggih. Sapa sing manggon ning awake bapakmu? Waduh. Sapa ya? Sinten sinuwun? Lah kowe iki karo wong tuamu dhewe kok ora apal iki piye? Aku lho ora apal ya, nyatane ya ora apal tenan kok. Sing manggon iku ketoke Bathara Ismanto. Sapa? Ismanto. Caidan Ismaya. Ah, Ismaya. Kok Ismanto, Ismanto iki bakul dawet e. Ismaya, ketoke sing ngendika wong rada alus kok suarane nek bapane ku rak pengendikane kasar. Ngoten nika. Nek niku suarane rada alus, berarti niku asline sing ngomong udu bapak, ning sing ngenjingi bapak. Sing lenggah teng sanubarine bapak. Iya, Bagong. Nggih, mula monggo nek aja dipareke nggih kula beto sakniki nek mboten nggih pripun carane? Koko Prabu, wonten dawuh Yayi. Menggah paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Nuwun sewu. Menawi babagan Semar nyuwun pusaka tiga menika kala wau tumrap kula kedah dipun petang. Liripun kados pundi? Nuwun sewu. Nadyan Semar menika panakawanipun para Pandhawa, Semar menika abdining para Pandhawa. Nanging nuwun sewu, Semar menika menungsa lumrah. Menungsa ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Kuwatir sing manah kula. Menawi menapa ingkang dipun aturaken Semar lumantar Bagong menika namung karti sampeka ing sejatosipun Semar menika namung melek pusaka tiga negari Ngamarta. Anggenipun semados sakmangke Semar saged junjung derajatipun luar saking derajating abdi nggayuh derajat ingkang langkung inggil menika saged ugi kelampahan. Ampun nuwun sewu, mboten teges kula menika badhe ngiyas dhateng Kakang Semar, namun nuwun sewu naminipun titah menika kedunungan lali, kedunungan supe tuwin kedunungan lepat mila kedah ngatos-atos. Menawi ngantos pusaka tiga menika luar saking para Pandhawa. Pusaka tiga menika mangke dipun beto Semar, kegiatan menapa ing dipun ginakaken para Pandhawa. Semar saya gadahi panguwasa, Semar saya sentosa menawi gayuh napa-napa badhe kasembadan. Menika ingkang kula ajri Yayi Prabu. Nuwun sewu kok ana swara ora penak mau sapa sing ngomong? Hah? Ayo ngaku. Antara piyai telu seneng mburi kuwi sapa sing ngomong nek Semar ki ya menungsa. Kedunungan ina lali salah apes lan mati. Kuwatir rasane atiku nek Semar kuwi duwe gegayuhan kepengin luar saka derajating abdi, kepengin duwe derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sapa sing ngentoke kata-kata ki mau? Hah? Kene ora ana sing ngaku ah, babat habis lho iki kok. Nek nitik suarane cilik iki genah Ndara Werkudara. Hus. Ngawur. Oh ya udu. Ndara Janaka. Dudu Bagong. Sampean. Aku ora kok jeneng ngiyas karo bapakmu ora Bagong, kowe aja salah tampa. Ning niatku mung ngelek-elekke marang para Pandhawa. Angel to kelakone dinalar kanggo nalar sing ganep. Ing atase derajating Semar kok arep maluyakake negara Ngamarta ingkang bakal ketaman pegebluk. Mongko dadak mbutuhake pusaka telu. Ya kuwi tumbak Karawelang, payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek kudune Semar arep kepengin dandani negara Ngamarta kuwi ora kok kongkonan kowe, nanging Semar tekan ana negara Ngamarta. Kuwi luwih iso dipercaya. Lah kok dadi kongkonan kowe? Mongko kowe iki mung batur, kowe mung gedibal 27, kowe iki mung panakawan. Nek nganti tumpang sanggonmu mboyong pusaka telu iki mau, apa ora gawe geger cilik pusaka ilang? Gedene pusaka oncat apa ora gadi rame negara Ngamarta? Mula kang saka kuwi perkara iki dipetung dhisik, aja kesusu Bagong, aja kesusu. Aku ora ngarani yen to Semar kuwi duwe gegayuhan liyane ora. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ming sing jeneng menungsa kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong kuwi tau tate nandhang kleru, sak kleru-klerune wong tau tate nandhang bener. Kuwi wis eneng-eneng jagat kuwi wis ditetepi dening panguwasaning dat kemuruhing dat. Mula kudu ngati-ati. Oke. Oke. Cekak gampange sampean maido karo Semar, ha ta? Cekak gampange sampean maido karo gegayuhane Semar sing kepengin dandani negara Ngamarta. Malah luwe-luwe sampean ngarani Semar kepengin duwe derajat liyane luar saka derajat batur. Ha ta ngono ta? Lho. Kuwi mung panyakra bawa nanging rak durung sak tenane to. Ah rasako kanom. Padune kowe arep nudingi karo Semar. Semar kepengin duwe derajat sarana kowe ketunggon pusaka telu. Semar kepengin duwe derajat ketunggon pusaka telu, Semar kepengin luwih saka derajat batur. Ngono wae rasa dadak tak ubeng-ubengke. Bagong sing sabar dhisik. Ora iso sabar. Aku nek wis ngene iki ora iso sabar aku. Semar dunekke werna-werna, kepengin duwe niat sing elek. Kepengin duwe niat sing ora prayoga. Saya tak takon karo sampean. Semar iki momong Pandhawa pirang puluh tahun. Tahu Semar njaluk undaan bayar? Tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur? Tahu Semar kepengin duwe apa-apa? Ora tahu. Ora tahu. Semar lahir batin nglakoni lelakon iki kanthi ikhlas. Ora duwe niat apa-apa. Minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong. Nek Semar gelem dadi wong duwe derajat, duwe pangkat, rasa dadak nganggo pusaka telu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus tombak karo welang. Lemu nyebut ki ngawur, ora urusan. Wong nesu bebas. Wong edane bebas. Ahlinya ahli. Padake ora. Ora usah dadak perlu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus jimat lima sata ora. Ning Semar ki tak omongi ya. Ae titi sing Sang Hyang Bathara Ismaya mbiyen nek gelem dadi dewa, Semar ki wis mukti. Wis mukti nang kayangan kono. Ora dadi titah kon dadi titah kaya kowe-kowe kuwi. Hah? Ora kok dadi kuwi ora basa kowe-kowe. Nesu mosok basa. Nesu kok basa kuwi wadgu. Punten dalem sewu ngono. Kula tak medal Jawi. Kula nek sampean wani kula tak bali teng Karang Kadempel. Nek sampean wani tenan karo Semar, tak laporke bapak. Yakin kula mboten ajeng wedi nglaporke bapak. Ning nek mengke perkara cilik dadi gedhe mang tanggung dhewe lho sinuwun. Kula wis ora piye-piye pokoke. Koko Prabu kados pundi? Menika mboten prayoga kedadosanipun Yayi. Menawi ngantos mangke Bagong menika pradul saestu kaliyan Semar. Menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Lajeng kepareng paduka menawi saged Bagong badhe kula tungka kula candhet sampun ngantos wangsul dhateng negari utawi wonten Karang Kadempel. Kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna wonten paring dawuh melupun Kakang Suwawi kula dherekaken Koko Prabu. Iki nadyan Bagong ki wong loro saudon telu saurupan mung drajating panakawan parandene Bagong ki wong jujur. Bagong ora tau apus-apus marang bendarane nadyan solah bawane srogal srogol nang yen to bab kejujuran antaraning panakawan telu Gareng Petruk Bagong sing jujur dhewe malah Bagong tumrap aku ngono. Iya Dimas, banjur sak banjure kepiye miturut petunganing Dimas Werkudara? Yen miturut petunganku pusaka telu paringna paringna marang Semar, merga Semar wis tanggap marang Sasmita. Yen to negara Ngamarta bakal ana apa-apa, bisane ora tumama ning negara Ngamarta kudu nganggo syarat Karang Kadempel kanggonan pusaka telu tumbak kara welang payung tunggal naga lan pustaka jamus miang jimat kelima sada. Kocap kacarita nalika semanten ngraosi pusaka tetiga tumbak kara welang miwah payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat lima sada. Eling-eling pusaka menika kedadosan saking Nalindra, Nalindra ingkang digdaya sekti kalintang. Mila panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Mijil saking pagodhangan pusaka-pusaka tiga kumleyang sak nginggiling Datulaya nututi pelajaring Ki Lurah Bagong. Sedewa teka banjur ngadhep ngarsaning pun Kakang. Nun sewu Koko Prabu. Nembe kemawon Kakang Mas Jodipati ngraosi bilih Bagong menika panakawan ingkang jujur. Menika kala wau sedaya kabukten. Buktinipun menapa Koko Prabu mboten nyumurupi? Nyumurupi kahanan napa Sedewa? Pusaka tiga tumbak karawelang payung tunggul naga pustaka jamus piyang jimat lima sada. Kula tingali kumleyang wonten sak nginggiling Datulaya malah sajaipun nungka lampahipun Bagong Prabu. Werkudara, nggih. Yen ngono bener apa kang dadi ngendikaning Dimas Sena? Pusaka telu wis melu kelawan Bagong. Ora usah dadak ditututi. Pusaka telu hae panggraitane tan prabeda kaya menungsa, dasare kedadian saka menungsa. Saka Nalindra, Nalindra sing padha salin wujud dadi pusaka. Iya Dimas. Kanthi cara mengkono mbarep ora usah sangga runggi. Sapurnaning lelakon antaraning Bagong karo Kresna kakangku tak kanthi menyang Karang Kadempel. Sowan ngersaning Semar Badranaya. Iya iya Dimas pun Kakang mung kari manut. Kang mengkono yayi tatanan parengganing para kawula aja nganti ana ing kesempyok ing aradan. Upama dadi perangan antaraning Koko Prabu kelawan panakawan Bagong. Lan tak jaluk siadi kudu ora kena ngrekake para putra supaya mrawasa lawan Bagong. Ora, ora bakal aku ngewangi Bagong apa dene ngewangi Kresna. Kabeh tak anggep katresnanku kabeh. Iya Dimas Sedewa, kula maring ngadhawuh bubarna kang padha seba ingsun kundur kedaton. Kawula nengestaken dawuh nyuwun pamit madal paselan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Sedewa. Purna gatining pananggilan. Sangalih saka daton delok saking dampar kencana kinampit gambaran gading kadhiraken sanggaring promban jedi. Manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil pacaraning Prabon. Kawis dengan saking Mandura tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar candraning Sri Naranata wau. Amin. Sang Rekyana pateh undanging prawadya bala Posur tambur myang suling pepandhen daludak Dewa pandera kakandha warna-warna pindha jalatriana sri kawuryan ong ong Koko Prabu ingkang putra ingkang Puruji Setyaki jemadung dawuh. Wa Prabu ingkang putra ing pringgodanipun Gatotkaca jemadung dawuh. Wa ingkang putra ing Jangkar Putu Antarja jemadung dawuh. Pakdhe, eneng apa Pakdhe? Pakdhe Ndarawati kok ngawi sangganing para putra sajahe nemu wigati Mbah Barono karo putra-putramu kabeh ana wigati apa lan bakal diparingi kewajiban apa Pakdhe? Setyaki wonten timbalan. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan wa. Antasena dawuhmu apa Pakdhe? Wektu dina samangka pancen kowe tak klumpukake. Ingkang wigati ku tak blabari sejatining lelakon ana ing Datulaya. Senadyan Dimas Setyaki melu sowan parandene adoh. Parane mula ora ngerti lelakon ingkang dumadi ana ing Datulaya. Nggih. Mila ingkang saking menika kula jemadung dawuh Koko Prabu. Jroning perembugan Datulaya negara Ngamarta mau nyara widekake pasumenan ingkang dilakoni dening Yayi Prabu Darma Kusuma. Durung ampung babak anglayoni jujul lan usuli. Sowane Panakawan Bagong ing nalika semono ngandhakake yen to Semar entuk sasmita. Negara Ngamarta bahkan kelemahan pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Lho iki. Mula Bagong tumuli nyuwun kelawan para Pandhawa mboyong marang pusakaning Pandhawa telu cacahe tumbak Karawelang payung tunggul naga. Sartaning pustaka jamus myang jimat lima sada. Nadyan para Pandhawa maringake nanging rasaku ora kepenak. Mula tumuli aku menehi wangsulan kelawan Bagong ning kok sisip sembire kurang-kurang bejane. Iki mengko malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Lajeng para paduka Setyaki wonten timbalan. Gatotkaca wonten timbalan, Antarja wonten timbalan. Bagong ngancam kelawan aku bakal bali marang Karang Kadempel. Lan matur marang Kyai Semar Badranaya yen to nggone mboyong pusaka mau gagar wigar merga digondheli karo Nata Ndarawati. Ing ateges Bagong mung bakal adu-adu tegese nglincipi cara ngapa-apa. Mula kang saka kuwi Setyaki Bagong golek ana. Ngendi gone ketemu aja entuk bali marang Karang Kadempel. Mengko mundhak ora prayoga kedadiane. Nggih, ngestakaken dawuh. Lajeng pangkatipun ingkang rayi benjang menapa? Ora ketang sambung obor, celok lintang tumuli mangkat dina iki. Menawi mangke Bagong berguguk utawa wadon menapa dipun paringaken purba wasesa wonten astanipun ingkang rayi. Setyaki. Kena kowe piloro Bagong nanging aja nganti lara lan gedene tekaning pati. Yen ngati kateman kaya mengkono-mengko mundhak ora prayoga. Lah rak ngoten tegesipun anggene kula tumandang mriku mboten tidha-tidha. Iya, pancen mengkono. Mohon gage mangkato nyuwun pamit tambah pangestu. Gatotkaca nyuwun pamit tambah pangestu Prabu. Madani putra Jangkar Bumi nyuwun pamit tambah pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih, anakku kabeh Gatotkaca Antarja Setyaki. Manguspa nyung ambrengeng kadi karonaning kaswase dosang kandha Astratmaja. Ong long lalu mangulati surya mangrangsang. Ong kok dengaren aku arep lunga tok candhet, Pak. Antasena, piye? Kakangmu Gatotkaca Antarja wis nyendikani dawuhe Kresna kakangku. Heeh, terus mung wae mane Kresna kakangku ora jujur. Karo sapa? Karo anak-anake kabeh. Sebabe kowe ngerti dhewe. Kowe tak kandhani saklungane Kresna nututi Bagong. Pusaka telu ya kuwi tumbak Karawelang, payung tunggul naga, pustaka jamus klimasada, oncat saka pagedhongan pusaka. Lho. Pusaka telu oncat saka pagedhongan pusaka, Pak? Iya. Nendi? Ngetutke lakuning Bagong. Pusaka telu mau kedadian saka menungsa, kedadian saka ratu sing digdaya. Mula panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Kena tak upamake yen to apa kang dadi gegayuhane Semar kuwi murni lahir batin, ora kececekan rasa piye-piye. Oh ngono ya. Mula kowe tak candhet kuwi aja ngestokake dawuhe Kresna. Terus malah kowe tak dawuhi. Dawuhi apa? Mbelanono Bagong. Aku ya. Engko nek aku diseneni Pak De, nek kowe diseneni bapakmu Ndarawati, mengko wadula karo aku, aku sing wangsulan. Dasare apa aku tok kon ngewangi Bagong? Bagong wong ora salah, Bagong wong ora luput. Kresna kakangku paring dawuh karo Setyaki diwenehi purba wasesa yen Bagong berguguk utawa wadon tegese Bagong arep dipulasara. Sithik akeh Werkudara tau tate nampa pangudange Bagong, aku tau dimong karo Bagong. Yen Bagong nandang lara, aku yo ngrasake lara. Yen Bagong kena apa-apa, aku sing kapitunan. Mula ora sah melu-melu kakangmu loro kae. Yen perlu kowe mbelanono Bagong ning tak jaluk nggonmu mbelani aja nganti kawistara. Oh iya, ya manut, Pak. Dadi aku iki ora melu Pak Dindarawati ning ngestokke dawuhe bapak. Kowe mbelanono Bagong. Lah iya aku ngestokke dawuhe bapak. Yo. Mangkat golekana Bagong, ewang-ewang ngono, mesake. Wah, kae Panakawan. Kae abdine Ngamarta. Kresna kakangku sajake wis lara ati karo Bagong nganti dawuh karo Setyaki. Yen Bagong bakal terus bali, bakal dipiloro. Yen ana apa-apa kowe sing tanggung jawab ya, ngestake dawuh. Rasa kuwatir, Pak. Taiwangane. Nek panjenengan arep nyikara karo Bagong, moko Bagong aku sing tanggung jawab. Wah, janji nek apa-apa iki tumandha ning Bagong kowe sing tak ajar. Iya, wis beres, Pak. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Ong wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Ong. Kena aku mulih omong bapak tenan. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Lah kok Sinuwun Darawati kok cubriya karo bapak. Mongko niate bapak ki nyelametke kahanan Ngamarta. Bapak merga entuk impen nek Ngamarta arep ketaman pegebluk. Lah kok malah dikira bapak arep kepengin duwe derajat pangkat srana kenggonan pusaka telu. Walah, alah bapak ki nek gelem sugih ki ket biyen. Ora saiki iki lagi pengen sugih, ora saiki iki lagi pengen derajat pangkat. Nek pengen derajat pangkat iki ket biyen, ya, ya kowe Kresna kowe. Sinayeng Manggelung. Ratu ki nek awake ireng mesti cubriya karo sapa-sapa. Lah kok dadi tekan semono lek mung nggagas karo bapak. Tak kandhake Semar, nek Semar nesumba dadine negara Ngamarta aku wis leleh luweh. Wis mbuh aku pokoke iki. Aku nek lapor bapak dadi geger mesti aku ya disalahke. Bagong tumbak cucukan, cangkeme ora tau diatur. Ngrekoso to? Ning nek ora tak laporke, ha Kresna arep bungahi. Mengko terus omong sapa-sapa nek Semar duwe niat liya, ha wis cilaka, Semar elek. Wah wis aku iki dalam suasana berdiri di persimpangan yang bersama-sama sulit. Jan wis nang manah luweh. Kowe entek obat pirang-pirang ya luweh. Nek ora tak omongke bapak ndak tuman wae, Pak. Lho. Kowe dipaido karo Sinuwun Darawati, Pak. Perkara kowe ora trima, masalah iki rampungno karo Sinuwun Kresna wae, Pak. Ora tukang pukule wis teka iki. Bagong. Anu nggih Ndara Setyaki. Iya. Kok le tindak kok kesusu? Nuwun sewu lho, biasane niku nek nyawang Bagong ora ngonten niku. Niki kok kaya le kejem delok kula. Kuwi gatine napa? Bagong. Nun, kuwi arep endi? Ajeng wangsul. Bali endi? Ayo nang omah. Bali kok nang parane wong. Aku didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Ndorowati, kowe di ora entuk bali. Jarine kowe arep wadul perkara negara Ngamarta. Kowe arep wadul karo bapakmu yen nggonmu mboyong pusaka telu ora kelakon mergo dialang-alangi Kanjeng Koko Prabu. Padha karo kowe adu-adu antaraning bapakmu karo Koko Prabu. Kowe seneng yen gawe geger, kowe seneng yen kabeh padha congkrah. Mula dina iki aku kon ngoyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel. Terus nek kula nekat bali tak jotosi. Ngandel ora. Wis, Semar ki ndadak kongkonan aku ki ya ngapa to ya? Biasane ki diokongani Petro kok dadi aku ngono lho. Wah, wis masalah meneh. Wis. Ki aku mulai ya dijotosi nang kene ra urung kok ya dikethaki. Rumasaku kok repot temen to iki aku. Bose dina iki kowe niat nang kene apa bali? Nek niat kula bali. Kowe arep wadul. Mergo kula bapak nggih dinyek kalih Ndara Kresna, dikira bapak niku duwe niat ala, duwe kepengin duwe derajat pangkat. Sarana alasan negara Ngamarta bakal ketaman pegebluk terus nyilih pusaka telu. Sinuwun Kresna cubriya karo bapak nek bapak kepengin dadi wong derajat, dadi wong pangkat. Lah niku tegese ra nglarake ati to. Kula anake Semar, nek bapak kula dulake kaya ngoten niku ati kula ya lara. Perkara iki rasah didawake. Kowe nang kene wae rasah nendi-nendi. Nang kene wae rasah sing makani sapa? Nang kene nek nganti dinan-dinan terus kula ngelih piye ayo. Mula kula tak wangsul tak lapor karo bapak mawon. Mengke perkara niki men dirampungke bapak karo Sinuwun Kresna. Niku tegese adil. Ya ngono kowe nekat. Nggih nyuwun ngapunten den paripaksa kula nekat. Ya nekat tegese kowe wani karo Sencaki. Mboten. Sumpah ora. Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep kanggo menang apa? Sampean duwe gada wesi kuning, kula blas ora duwe pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Nek nantang wani. Ning gelute mboten wani. Mula kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Setyaki. Ora wela wong iki ki piye to ya? Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Nek ora wani nang kene. Mboten kula ajeng wangsul. Ajeng wangsul ajeng matur bapak. Yen ngono kowe wani karo Sencaki yen arep bali. Ora, Ndara yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampean. Sing tulung nggih menang kowe napa? Sampean niku paribasan gelut bendina tur ya senopati. Lah kok kula ajeng wani karo Ndara Sencaki niku sing tunggu menang napa? Manggagas to. Cebol gaya wulan wutonge tong lintang ora bakal kelakon cepak wurunge timun mungsuh duren. Kula timune sampean durene glundungi mesti memet. Yen ora gelem tak glundungi kowe nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Bajigur tenan. Wis ora prayitna. Ndara Sencaki wis ngadeg. Mulih, kula ajeng mulih, rasa mulih, kula ajeng mulih. Dies. Kok tegel ya karo aku. Asem kok metu kecape ndasku. Wah, lah nek ngono pancen wis. Wis aku kesonjombaya tenan iki nang Ngamarta. Monggo mesti iki sing didhawuhi kaya aku ora mung Sencaki tok. Ngibarate kaya dene iwak kecemplung nang sega. Ora bakal iso ilang mung gari ngemplok. Mesti tekaning pati aku. Wis iki nek ora mlayu. Mulih nang Karang Kadempel dijur-jur nang negara Ngamarta malah ngrekoso uripku nek ora. Wis modar tenan aku. Ndono ketemu Linmas, mrene ketemu Gentho. Gentho cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bagong. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Mboten perlu. Lah iya, perlune apa? Kono aku bloko. Kula ajeng wadul Semar. Wadul bapakmu dies. Lagi tangane saya gedhe. Mudar tenan aku iki. Ora, aku arep ngantem karo kowe. Aku arep jotos karo kowe ning kowe waton bloko. Arep ngopo? Wadul bapak. Mergane wadul. Bapak duwe niat nyirep pagebluk teng negara Ngamarta sarana mboyong pusaka telu. Tumbak Karawelang, Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Kelima Sada. Terus kok dipenging kalih Ndara Kresna, ati kula lara. Bapak dikira duwe kepengin derajat pangkat mboyong pusaka telu. Oh, terus ambareng niku kula nesu, kula terus bali metu riki niki ajeng mulih niku cegat Ndara Sencaki. Lho, Paman Sencaki. Heeh, anu ya, anu nggih. Ngopo Paman Sencaki? Nyegat kula, kula ora entuk bali. Ning kula pengen bali. Terus diantel sirah kula. Dies ngoten. Asem kok. Ora siap e kula. Lho, nek siap wani po? Ha ora. Ha wong ora wani kok dadak siap barang ora. Wis ora-orane iso ngampet le lara to ya. Terus piye? Lah terus sampean mriki aja napa? Menging kula bali. Ora. Aku mrene iki aku untuk dawuhe bapak. Bapak sapa? Lho, bapakku. Bapakmu sapa e? Lho. Iki tak tonyo lho malah ora bosok. Anu bapake sinten sampean sinten e? Bapak Werkudara. Wah, Bapak Werkudara ngendika pripun? Antasena, kowe aja nganti wani karo Bagong. Kowe aja nyikara Bagong. Ning Bagong kae tau tate ngudang aku, momong aku, malah nek perlu Bagong kae wangono. Mergo niate Bagong kae suci. Niate Semar ki ya suci. Ming Kresna sing sajahe golek-golek perkara. Ngono. Ndara Werkudara ngendika ngono? Iya. Wah, pancen piyai sip tenan. Ngerti lambe ati kula. Lah iya, lah iya. Mula aku kon ngewangi karo kowe. Ah, nek ngoten nika Sencaki nika mang jotosi. Kosek, kosek. Nek aku jotosi mak cilik Setyaki aku wani, ning kok nek didelok wong akeh iki kayane ora wangun. Lah terus kowe maju meneh. Papakno mak cilik Setyaki. Kowe iki ora-ora edan to? Lho lho. Kok malah ngunek edan. Lah kula niku bar diajare. Bar diantel nggon bathok. Dies ngonten kula klengkangan candhak, sirah kula jeblas ke lemah. Brek. Kula madhep mriku diantel cengal kula dies. Kula niku pun ajeng mlayu karo maju meneh samane mriku ta. Sik to, matane ora mendono-mendono ngono kuwi. Kowe maju meneh tak ewangi. Lah iya, wis genah. Terus lek arep ngewangi piye? Nek kula tekan mriku wis mati, piye ya? Iki nek dinggo nek omong ki. Ngene to, kowe maju sik, ning aku tak manggon ning awakmu. Wih. Wah, arep seneng karo bojoku kowe, ha. Ora ning awakmu, ora ning omahmu, ora, ning nang manggon ning awakmu kuwi. Oh, tak kira nek manggon serumah karo aku. Ngerdingke kowe, ha ta? Ora, iya wae. Mula nek bojoku memeni kok wirawiri, wirawiri dengkulmu melocot kuwi ora. Wis saiki kowe tak angslupi. Angslupi pripun? Kanthi badan sukma aku manggon ning awakmu. Nek kowe tak nggoni, kowe diantem ora krasa lara, pate ra iso mati, kowe iso apa-apa wae kowe digdaya. Nane tenan. Ora ngapusi lho iki? Ora. Serius lho? Iya, serius. Carane ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Saniki? Iya. Metu pundi? Metu cangkem? Ah, heeh. Ora sedeng. Metu ngendi? Metu sing ngriki amba ning ketoke ciut ning amba niki niki. Ini rada jenes lho, Hus. Wegah aku, kowe ngamet ambegan. Ngesane iki? Heeh. Wis, aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek aku wis mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong digdaya. Kowe diantem ora ngrasake lara. Kowe dipateni ra iso mati. Aku tak mlebu ning awakmu, kowe dadi wong digdaya. Mbah! Slamodar. Lha ngampet ket mau omong wae ora. Oh ya lali ya. Lali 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 kan bisa lali. Yo guys. Wis gawe. Ing tiba kantep Bayu Atmaja ngelingono risang ngelingono risang Satria Wiratamtama. Ong wis Gong. Wis. Aku wis mlebu. Nanti kepentut e. Empun mlebu? Wis. Lho, wedan. Teng awak kula? Heeh. Ora mbrenjul ya? Iya. Padahal sampean gagah kula cendhik lho. Aku rak badan sukma nganggo panglemunan. Oh, mekaten. Iya. Naming kowe diantem Mak Trisnia ki ra ngrasake lara. Tenane? Tenan. Oh, ngopo? Ndasku ajebleske lemah sik. Ternyata ora krasa edan gleleng iki. Eh, saya sencaki aja meng kowe sak maratuamu wong tekan kene. Aku mau sia-sia karo aku. Terus keluwihan liyane napa ni? Keluwihan liyane napa? Keluwihan liyane sakarepmu karo ngopo-ngopo iso. Mabur? Iso. Tenane? Iso. Nek mabur carane sikile gedruke lemah ping 3. Engko terus iso mabur. Asli? Iya. Niat batin mabur karo gedruk lemah ping 3. Weh, yo tenan asem kok. Wah, wis gleleng tenan iki. Wah ngendi-endi ketok. Golek kamar mandi sing ora ana gendhenge. Wah, ngandel ora. Waduh. Wah. Aku nek ora diuculi ngono kae iki. Kisra nang pikiran. Wah, wah bajigur tuwa. Bareng dangak untune entek. Wis wah, waduh, edan gejlike pirang-pirang. Nek medhun pripun niki? Ya mung kari medhun ngono wae, niat ati medhun. Oh nggih. Dun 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 dun. Landing landing landing. Ya. Wah, guys iki nek kula tak bali mawon. Lho lho kok bali piye? Arep tak pamerke bojo kula e. Kae dirampungi sik. Oh nggih nggih. Ambles bumi kaya sampean ya iso. Iso. Carane ngamet ambegan. Terus ngletak ngono wae ora bablas. Weh. Nek kejeglok. Ayo tratapan e. Ndarantasena iki sok ngapusi. Ku nek ngletak duwok ngono ora ya menjoto. Ora, wis to, yakin wae. Weh. Weh, lah tenan e. Waduh. Oh ya mung peteng. Ora ana apa-apa. Ora ana wong dodol rokok barang iki. Wae wae lah waduh, waduh telone gedhe-gedhe tenan iki. Iki apike aku ambles bumi nggawa karung, telone tak panen ning jero bumi. Sesuk nek do panen mung kari gagang tok. Aja ah mesake among tani among kisma. Yong. Wah bajigur nabak sapi teng. Nek ra nisih wis. Weh lah wis sarean iki kuburan. Ketok iki. Wo lho iki kok madhep ngetan. Wedi ya ben omong-omongan terus jejere. Nek ora tak benake paling iki jarene sok disiksa kae paling disiksa iki. Wah, iki ana sik gari balung tok. Wah ana sing sik wuta iki. Wedok. Pumpung meneng wae. Moh ah, rapik. Jedul ah. Iya, mabur. Medhun meneh. Ambles bumi. Jedul meneh. Mabur. Ben arep tak tanjake pokoke. Ora kowe arep maju perang ya apa? Sak ngarepku kowe iki meneng wae ta. Meneng jero kok cerewet. Oh, aku metu mudhar kowe tiba. Aja, aja, ndak rantas. Ampun metu lho. Iki tak buntuti kabeh bolongane. Tak leboni lilin. Ben mangkel aku. Ampun metu lho. Ora, ning medhun, guys. Gek dirampungke pakaryane. Ayo. Amo Suramarata Jamrata bagian padha-padha. Sentyaki, kowe mau ngantil aku ya. Ini pembalasan Arya Kamandanu. Ewak-ewake wis diajar karo Setyaki isih begogok nang kene. Wong iki aja sok sumbar. Hah? Wong iki aja sok sumbar ndak aber. Gajah kae ngegungke tlalene ning kala mangsane apes tlalene. Ula kae ngegungke wisane ning kala mangsane aber wisane. Manuk kae ngegungke swiwine ning kala mangsane pepes swiwine. Ngono? Glopa glape. Glopa glape. Gajahe kepengin menek. Eloke. Kowe iki omong apa? Aku malah nembang to iki. Ayo Sencaki kowe arep ngapa kowe? Kowe arep ngapa? Kowe ngeyel karo Setyaki apa perlu tak jempalani meneh? Isih kurang nggonku ngajar karo kowe. Kurang. Ayo ketokno godho wesi kuning. Keprun ndasku. Nang nganti aku cilik sambat gedhe nglekar sambat lara meguru karo kowe. Lho. Apa kowe bar meguru anyar? Sencaki, aku iki anak Semar. Semar iki dewa Ngejawantah. Aku nek wis diwenehi kekuatan karo Semar. Lihatlah. Tontonen, aja kedhep. Mengko ndak dikira aku gawe-gawe. Ya, delan ya. 1 2 3 4 mengkari ndase tok. Ndase dindulupke sisan ora? Ndase dindulupke sisan ora? Dindulupke ora? Ayo kowe tak takoni, ndulupke ya. Heeh. Lho, ala. Jedul meneh sirahe. Lho. Ndulupke ora? Ndle. Terus langsung saka kene deng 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 deng. Aku mabur Sencaki. Ilok tenan. Bagong medeni. Iso ambles bumi, iso mabur. Kok Prabu kula sumanggaken kula mboten saged mengsah Bagong. Gilani katidayan. Nuwun sewu nggih. Paman Garbaruji wonten menapa Bagong Bagong saged ambles bumi saged ngambah dirgantara kula sumanggaken nggih. Amo Suramrata Jamrata imbangan padha-padha. Iki cah gleleng. Duk deng sama ladeng, duk bis sama kubis. Ayo, Sencaki mundur. Sapa iki satriya nganggo rompi? Bar nyanyi dangdut ta. Parap. Weh, Gatut Kaca. Ora basa. Basa sampean mung arep mbelani Kresna, ha ta? Tak basanono sampean mbelani Nata Ndorowati. Iya atau tidak? Hah? Mula tinimbane aku basa daki-daki ra urung sampean mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejak apa? Kowe ngejak apa? Ngendelke ra iso mabur sawangan. Edan ra wedi. Dun, medun. Medun kaya aku banter. Medun kok alon-alon. Welo ngece kowe. Padahal aku ora iso medun banter. Hah? Mabur wis tak duduke. Sekali iki kowe ora kaget. Pancen satya pompengan. Delon. Asem ora wedi. Jedul. Mabur langsung ambles. Langsung jedul. Waduh cilaka iki. Kok kita kaya ora grogi babar blas. Bagong, kowe gawe geger. Gawe geger negara Ngamarta. Apa mbok anggep aku wedi karo kowe? Terus karepmu piye? Ayo. Yen pancen wani karo bendaramu, neng ditentokke kaya apa aku sing tekaning pati. Oke, oke, ngejak pirang dina, manut tau Gatotkaca. Wajit. Aduh. Aduh. Mati aku aduh. Wis kerekoso iki. Apa ora aku? Aduh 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 aduh. Minta ampun Gatotkaca. Ora bakal tak wenehi wacak. Tinimbangane kowe urip. Tinimbangane kowe bakal gawe geger negara Ngamarta, bakul tak pancat pundhakmu tak jebol sirahmu. Waduh. Waduh piye iki? Kecekel endasku. Mati dening aku. Aduh. Ah, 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 ah. Kiai Semar, paripaksa aku tumindak kaya ngene. Yen pancen Siwa Semar ngluputke Gatotkaca tak akoni. Aku kleru, ning anakmu ya kleru. Gawe ontran-ontran, gawe geger ning negara Ngamarta. Mula kudu nampa paukuman ingkang sakmurwat. Bagong, aku njaluk ngapura. Paripaksa aku tegel karo kowe, Bagong. Asem yo akeh semute to kene iki. Kene weruh wong mati pindah wae girap-girap. Nyatane dirubung semut tenan e. Ketoke sandiwara kok mencokoti semut geni aku ngrekoso. Wis ayo. Pokoke nek ora tak gawe sungsang bawana balik mumpung Bagong lagi ngleleng iki. Ayo sapa sing arep ngetok mungsa aku legane ati. Ya dasar para nyata Bagong. Kan mbelani Kresna ya ana. Gatotkaca wedi karo aku. Gila karo aku sencaki mundur. Kok dadi kowe arep mungsuh Bagong iki tanggo menang apa? Bagong mentas meguru anyar. Sawangan. Sawangan dina iki Bagong iso ngambah Dirgantara. Ora mandi ya. Endi mabur? Jarene iso mabur kok ora iso. Aku nek mabur mung sekilan. Ora tau dhuwur-dhuwur. Mergo aku fobia ketinggian. Mabur ora iso, ambles bumi sawangan ora. Wedan. Kok macet kabeh iki? Ora ana sing mbelani babar blas iki. Lha iki piye iki nek iki? Antarja, kok sik tak telitine. Apa ana kabel sing ucul? Utawa ana mesin sing rusak kok dadi aku ora iso mabur, ora iso ambles bumi iki mesti ana sebabe. Wah. Sincan wis metu. Sincan biasmu. Ya salahe ora omong-omong. Mau ora ya omong-omong dadi kula niku ora patek kisinan ora. Piye iki? Minggir. Minggir ganti aku. Ampun gelut lho Kakang Adi. Wis ben. Nek kono wewangi Siwa Ndarawati tak wanenane Gong, tak jajale Kakang Antarja karo Antasena iki menang sapa? Aku ora marahi lho iki engko dadi masalah meneh iki engko. Engko sing disalahke aku meneh iki engko Dan. Menengo. Ngopo, Kang? Didhawuhi karo Siwa Ndarawati Bagong ora entuk bali. Oh sik, Bagong ora entuk bali iki Bagong arep bali nang sapa? Wong Bagong bali nang omahe dhewe kok ora entuk ki piye? Kuwi hake Bagong. Kuwi kamardikaning Bagong arep bali ning omahe. Perkara Bagong arep ngopo-ngopo ning omahe kuwi wis purba wasisaning Bagong. Tur karo meneh tak delok iki mau bapak paring pangandikan. Paring pangandikan piye Dimas? Yen to tombak karo welang payung tunggul naga. Pustaka Jamus Lima Sada uwal saka pagedhongan pusaka melu lakuning Bagong. Ateges apa kang dadi sediane Semar kuwi lahir batin ora ana niat liyane nggone bakal kepengin gawe tentrem negara Ngamarta. Apa ngono Dimas? Aku sing didhawuhi bapak. Malah aku sing didhawuhi supaya ngayomi karo Bagong aja nganti dipulasara karo Kakang Antasena, Kakang Garukaca lan Mak Cilik Setyaki. Ngono Dimas. Heeh. Ya yen pancen ngono terus aku piye? Apike malah kowe karo aku saiki melu ning Karang Kadempel. Mergo iki wong Ngamarta karo bapak ya wis arep budal ning Karang Kadempel. Lah Siwa Ndarawati wis to, ora usah dadak melu Siwa Ndarawati. Mane kowe engko melu kewirangan, kowe melu wisin, kowe manut aku apa manut Siwa Ndarawati? Ya wis aku manut Dimas Antasena. Lah ngono malah kepenak kok. Ah, apik iki perdamaian iki jenenge. Ora ana permusuhan. Sampeyan ya ora duwe nganu rasa kali kula to? Ora, Bagong. Syukur, syukur. Melu seneng kula melu bungakan tanpa upama. Iya. Wis nek ngono Kakang manjinga jroning bumi sik mengko tak sasmitani nek aku arep makan ning Karang Kadempel. Oh ya Dimas aku manut karo kowe Dimas. Heeh, Kang. Kabeh wis katon padhang. Nggih. Wis kowe bali yo. Anu nek mulai senane bapak. Lho kok senane bapak mergane? Kula ora nggawa pusaka telu. Tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus miang jimat lima sada. Aku ngerti niate kakekne Semar kuwi pancen suci lahir batin. Heeh, anu nggih. Mula kowe tak kandhani ya. Pusaka telu mau sejatine ora pusaka bain-bain, nanging pusaka mau kedadian saka Nalindra, Nalindra ingkang sekti Mahambara. Mula pusaka telu mau panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Nggih. Lah kuwi sawangen saiki. Pusaka telu kuwi ning mburimu ngetute laku jantramu Bagong. Masa? Tenan, aku ora goro. Udus. Wedian. Niki napa mbiyen kedadian saka menungsa? Iya. Menungsa kabeh tur Nalindra kabeh. Wah, mula kok dong karo karepe Bagong. Niki sing niki napa tumbak karo welang. Sing niku payung tunggul naga. Kok kaya gada? Lagi mingkup. Oh. Kuwi nek digarke ya iso. Oh nggih. Sing kaya layang tanpa tulisan iki pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Ora saben wong iso nyekel kuwi ya. Nggih. Bejo kowe iso nyekel kuwi, aku wae ora wani nyekel pusaka telu. Ning jarine punden Pandhawa nek arep nggawa pusaka telu kuwi disembah sik. Hah? Disembah. Men aja kuwalat. Oh nggih, siap. Keparang pusaka menika kula beto wonten Karang Kadempel, Ndara. Ya, kono gawane ning Karang Kadempel. Malah kandha bapakmu iki nom-noman lancur-lancur Pandhawa tak irit ning Karang Kadempel, bantu karo bapakmu, Gong. Wah, siap matur sembah nuwun. Pun nek ngoten kula tak beto pusaka niki nyuwun pamit nggih Bratasena. Ya ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya, Gong. Nggih, matur sembah nuwun. Sinayeng mangglung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kuwitiran ing asta kang kumitiran ing asta. Oh jagat wasaning Bathara Arjuna kula wonten paring adhawuh. Saka pangrasaning pun Kakang apa kang dadi niating Kakang Semar mau? Sayekti ora mung mligi kepengin ndandani negara Ngamarta. Ing ngaturing Kyai Semar ngendikake yen ta ora suwe negara Ngamarta bakal ketepan pegebluk. Bisa birat saka pegebluk mau yen ta Kyai Semar mboyong pustaka Jamus Lima Sada tumbak Karawalang lan payung Tunggul Naga kasinggihan mekaten. Nanging saka pangiraku kok ana niat liyane dene Kakang Semar kok mboyong pusaka telu mau. Koko Prabu sampun ngantos nggadahi panyokra bawa ingkang boten kaliyan Kakang Nayantaka. Kula ngertos pambeganing Kakang Semar Badranaya. Arjuna kula wonten maring adhawuh. Kowe tak kanthi nang kene iki ming bakal tak tanting kowe percaya aku apa percaya Kakang Semar? Wis mono gage wangsulan. Inggih. Inggih piye? Inggih. Ora usah dadak kowe wedi. Kowe percaya Nata Ndarawati apa percaya Kakang Semar? Yen kowe percaya Kakang Semar gage, saiki kowe nyang Karang Kadempel. Nanging yen mengkono niat liyane Kakang Semar nggone kedunungan pusaka mau, kowe aja nutuh pun Kakang lho. Ning yen kowe melu Nata Ndarawati, ayo ta bebarengan dina samengko njugarake niating Semar nggone bakal nampa pusaka telu. Sartane bakal dandan-dandan negara Ngamarta. Dicoba lahir batine apa pancen kepara nyata niate kuwi mligi niat bakal gawe tentrem ing Ngamarta apa pancen kesasapan niat liyane Janaka. Ing Kresna sinayeng mangglung mintonaken dewi kramanira kanggo mitirane asta aneng asta. Oh lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Dene mekaten pangandika paduka Janaka kula wonten paring adhawuh. Tunggunen nang kene aku tak golek Pintasraya supaya samengko nggone bakal njugarake karepaning Kyai Semar bakal saya kuat lan saya kukuh bakuh niating Nata Ndarawati. Kula sumanggaken. Aja lunga lho Janaka. Mboten Koko Prabu kula tenggo wonten mriki. Sinowati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ambraganggeng awita dedenceng dencengan Om Mas Tunomo Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra. Ah, werkencang warudaya Pak Pak Pong Pak Pak Pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe. Punawi di? Mila kayiwangan kalos benter. Sumuk sundul ngawiyat mboten pangling menika titah pujangkara. Ingkang sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun Kakang. Ah, dalah menika kadidene Kresna. Menapa ta sababipun dene Narayana sowan mongko tanpa tinimbalan tumunten katimbalana di wigatosipun menapa? Lah kok kadingaren Kresna sowan ngabiyantara kersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kasinggihan Kakang Rada mugi kasekecakno anggen jengan ndika lenggah. Lho nggih sampun boten kirang prayogi. Kresna padha rareja sak prapta kita. Ih, pukulun. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala swanipun ingkang wayah pun Kresna. Kemareng kula nganturaken sembah sumengkeming mangabekti kula kunjuk. Iya iya, ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tumanapa marang jeneng para kulup Narayana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Ingkang sabanjure ana parigawe apa dene jeneng kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Mula diage matur marang panjenengan ulun Kresna. Ingkang sepisan kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndungap angka kalih ulun. Kalih-kalih menapa estunipun kula namung badhe nanjihaken dhateng kamontranipun Kakang Semar. Ingkang sekawit utusan nglawan atmajanipun Bagong supados samboyong pusaka Ngamarta Tiga. Inggih menika tumbak Karawelang payung tunggal naga tuwin pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Wonten aturipun Bagong sampun terwaca bilih Kiai Semar nampi sasmita bilih negari Ngamarta badhe ketaman pegebluk satengah kathah korban ingkang mapan wonten negari Ngamarta tumunten Kakang Semar nedyan birat pegebluk menika kala wau sarana nyuwun ngampil pustaka utawi pusaka tetiga negari Ngamarta. Nadyan para Pandhawa lair batos maringaken pusaka menika kala wau nawi nuwun sewu radi gotang petanganipun ingkang wayah pun Kresna krana ngemuti Semar menika mapanipun wonten ing jagat tegesipun tasih kasalira wadak. Jernaminipun titah ingkang tasih kasalira wadak menika kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Mila kuwatir raos sing manahipun ingkang wayah pun Kresna mbok menawi wonten niat sanesipun kejawi badhe Ngremaken pagebluk. Kula kuwatos menawi wonten niat sanesipun Kyai Semar anggenipun badhe kedunungan derajat pangkat sarana ngukup pusaka Ngamarta tetiga menika kala wau pukulun sesembahan kula. Kagiat risang kapirang urinangkul kinempit kampit dosang reknaning bawana. Oh, oh, Mas Tunomo sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Ismaya ora pisan ora pindho mesti gawe dredah ana ing madyapada. Niate Kakang Ismaya ing mengkono mau sayekti uga bakal nuwuhake rasa kuwatir penggalih ulun Kresna. Yen to nganti Kakang Ismaya kedunungan pusaka katelune, sayekti bakal wuwuh kekuwataning Kakang Semar. Nggone urip ana ing alam padhang. Mula lamun sak trepe jeneng kita kudu bisa njugarake niating Kakang Semar. Nggone ngukup pusaka tetelu Ngamarta, Tumbak Karawelang, Payung Tunggul Naga sartaning pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Mekaten Pukulun? Iya. Malah niat lan gegayuhan kita nggon kita bakal njugarake Kakang Semar mau sayekti ulun nideni sarta ulun kanteni Betari Durga supaya bebantu marang apa kang dadi ancas gegayuhan kita Narayana. Waduh, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten paringana kula nyuwun pamit menawi sampun pikantuk palilah saking paduka Hyang Adi Pukulun. Keparenga kula badhe miwiti anggiri godha dhateng Kyai Semar. Supados sak mangke sampun kelampanan ngukup pusaka tetiga menika Pukulun. Iya iya, surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Durga, kula wonten pangandika ing adhawuh Pukulun. Ndereka Kresna wayah ulun bebantu marang Botri Poting Nata Ndrawati. Kula ngestaken dawuh Pukulun nyuwun pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kekarune. Kresna apa dene kita Durga. Tono dewa yen nuntuna wong apreng kasangsayan. Yen nuntuna wong apreng kasangsayan ira wang wang. Oh. Nuwun sewu lho, Dik. Mboten teges kula badhe tumut-tumut perkawis menika namung semanten to. Kula menika kami tuwaning kayiwangan. Menawi wonten barang ingkang bengkong wajib kula jejegaken, menawi bahan-barang wonten ingkang boten leres wajib kula leresaken. Menapa ing dados pamothahipun Kresna menika sayektosipun menawi kula tonton mawi netra batin Kresna menika namung meri lan ajrih menawi kaungkulan dening Kakang Semar. Mila lajeng damel-damel perkawis Kakang Narada. Kula sampun mangertos namung semantena kula boten badhe andhuwa keparengipun Kresna. Milah niatipun Narayana sabab menawi mekaten kula damel gelanipun anak kula piyambak Jero Kresna menika titising Wisnu. Kula sakmangke dipun tonton kemawon. Sinten ingkang leres ugi badhe dipun leresaken, sinten ing lepat tertentu badhe ngundhuh ing pakarti. Ah, dalah, ah, nggih, nggih. Kula kok mboten dungkap dhateng kepareng paduka. Monggo sinambi nganglang jagat dipun titipriksa kawontenaken lampan wonten Karang Kadempel. Oh nggih, nggih monggo dik kula dherekaken. Monggo Kakang Narada sarengan kaliyan Rayi. Ya nggih, nggih monggo. tresna sinayeng mangglung mintunaken mintunaken dewi kramanira kang kumiteran ing asta kang kumiteran ing asta. Oh Arjuna wonten paring adhawuh nyata Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah wis ngideni lawan karsaning pun Kakang Parang Paduka. Mula wektu dina iki ayo gawe srana supaya Kakang Semar aja kasembatan ngukup pusaka telu. Koko Prabu menapa mboten sae? Wis ta, ora usah dadak kakean gunem tanpa guna. Yen Siadi ora manut karo pun Kakang, Siadi arep manut karo sapa? Marata coba pikiran. Narayana karo Permadi ora iso pisah. Nganti tekan saiki Janaka karo Kresna kuwi ora iso dipisahake. Loro-lorone ngatunggal. Kaya godhong suruh lumah kelawan krepe yen dineluse jerupane greged tunggal rasane. Mula apa kang dadi karsaning pun Kakang Siadi kudu ngrajangi. Lajeng kepareng paduka, wis ta. Pun Kakang niat ora wujud nata Ndrawati, mengko Siadi ya ora wujud satriya Madukara. Kanthi cara mangkono gampang ora bakal nggiri godha katentremaning Semar Badrana ing Karang Kadempel. Oh inggih, kula kantun nderek kemawon Koko Prabu. To Yayi dadine Siadi ki pancen lahir batin karo pun Kakang. Inggih Koko Prabu kula namung nderek kersa paduka. Ayo nganggo jeneng sapa wae sakarepmu dicaketi Karang Kadempel. Aja nganti Semar kelakon ngukup pusaka telu yen perlu digiri godha. Piye carane? Ya ayo Kakang tak derekake. Ayo Yayi. Pandhawa tata katiwisraya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana. Ong ladala Ibu Bedari kula ingkang abdi pun Jaramaya Cemadung dawuh. Kula pun maling raga Cemadung dawuh. Kula pun maling sukma Cemadung dawuh. Tobat tobat anak-anakku kabeh berkasaan jim setan mriprayangan. Lho banaspati ngleng-ngleng balung ngatandak. Kabeh ora tak wiji mbaka siji pengarepamu ya kuwi Jaramaya. Wonten dawuh. Entuk paliling wang jagat Giri Pratingkah. Nalika semono nata Ndrawati sowan kepengin nggiri godha marang ancas gayuhaning Semar. Mula wektu dina iki pasang yugya katuju ing ngene. Dene aku entuk palilah melu nggiri godha marang uripe Semar lan sakabeh para padukuhan Karang Kadempel. Nggih. Kabeh budal menyang Karang Kadempel. Susupana jiwaning kawula sakarang kadempel supaya mangro panembahe. Mangro tingale aja nganti tumindak ingkang becik nanging gawe tumindak ingkang ala. Oh inggih, ngestakaken dawuh. Lajeng pangkatipun Prawadyabala mincang menapa? Ora ketang sing mobol tra lintang tumila mangkat dina iki ya Jaramaya kantinan wadyabala sakeh-akehe. Lho niki. Nyuwun pamit masiran. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya maling raga maling sukma. Katiyuping angin sumyak swaraning karengan. Samirana mawar kulawan iris lumrang kandaning puspita karengwan putyan ira sang Dwijawara mrengeng.